Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk anakku sing ayu dhewe Anita Yuliana Sari nduk. Jenengku Anita Yuliana Sari. Tadi awakmu tak jeneng sing modern ben ora isin karo kanca-kancamu ya nduk. Iya. Awake dhewe bengi iki sakgurunge matur sing akeh-akeh awake dhewe bengi iki yaiku wajib ngunjukake puji syukur ning ngarsaning Gusti Dat kang murweng dat Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Awit panjenengan dhewe kang melimbarkan berkat rahmat Islam iman sehat sehingga awake dhewe bisa manunggal tetunggalan ana ing papan kene ya nduk. Nggih, Mas. Iki manggon ana ing ngendi dalam acara apa? Iki manggon ana ing daleme panjenengane Haji Robinson dalah Ibu Haja Sampirini lho ning Tias Dewi. Oh ngono ya Mak, ana ing daleme Bapak Haji Robin. Iya nduk. Kang mapan ana ing Desa Kutaporong, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto. Lah iki kacate apa? Yaiku Bapak Haji Robin sak keluarga nganakake pahargyan kang kaya mangkene iki. Acarane nikake putrine nduk kang paring asma panjenengane Mbak Nur Laili Rohma Sarjana Kebidanan. Oh ngono. Antuk Mas Agus Eko Arlianto nduk. Oh ngono. Aku nom tapi motoku ya kaya kalah kok nduk. Gak patek awas. Oh ngono. Tapi ana pinggir-pinggir niki awas aku kok nduk. Oh ngono. Ya ayo dipujake ning ngarsane Gusti yaiku anggone Mbak Laili lan Mas Agus bangun bali wisma muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah rahmah lan barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Enggal pinaringan momongan putra utawa putri sing soleh lan solihah sing miguna tumrap nusa bangsa luwi-luwi agama. Lan sakbare panjenengane Bapak Haji Robin nganakake pahargyan yaiku mala kramakake putrine mugia tansah pinaringan akeh rezekine seger waras slamet diadake saka suker sakit balak sengkala kinayoman dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Aja banter-banter kami sosolen ana. Iya nduk wis waktune ya wis jam pira iki? Jam 1 are. Ya wis awak dhewe ya wis metu ngene ae ndongakake. Iya nduk wis ora usah nganggo lagu-lagu. Sore mang lagune ya wis akeh banget nganti jam 11 punjul kate setengah 12 iku mau. Iya. Lan awake dhewe ngaturake gunging panuwun kelawan panjenengane Abah Robin sak keluarga nduk ana salahe ana lupute awake dhewe gelar wayang lan gantung gombeng iki awake dhewe nyuwun pangapura nduk. Ngono ya Mak. Lan nderek tepung gladiwanuh kelawan para masyarakat Kutha Porong kene panemen sutresna budaya awake dhewe iki dalang isih belajaran saka tlatah Bandung Gedhek Mojokerto kono. Oh ngono. Isih pisan iki. Iya. Isih pisan iki main ana ing Kutha Porong Bangsal kene. Mula ya wis gak larang-larang kok nduk. 12,5 nu cukup wis mewah ngene iki. Oh ngono. Larang-larang. Iya. Wis ora usah dadak ketawa-tawa awake dhewe ya matur suwun lawan pandemen sutresna budaya sing nenggani awake dhewe bengi iki. Oh ngono. Panjenengane Bapakmu Tejo lan Masmu Anggah ya iki mang nunggoni malah rewang. Ya matur suwun. Dulur-dulur saka Punggul kono ya rawuh. Iki mangono panjenengane Pak Yadi Jiu ya rawuh nduk ngono. Matur sembah nuwun. Pak Polo Kuwon ya rawuh, Pak Soleh, Pak Gondrong Mozaran kabeh wae. Ora bisa tak sebut siji moko siji nanging selalu sambung di hati. Iya ya wis, ora usah dawa-dawa. Iya nduk, yen kaya mangkono sarene wancine ya wis bengi. Mengko lagu-lagu nek ana gara-gara ya nduk. Iya Mak, ayo nderekno ndaramu supaya ora dibukani ndaramu. Iya ayo nderekake ndaramu.
nyoroti megolan gunung nyoroti megolan gunung biar katalika wau golong-golong mengetan mengulon tingkahing para Wadyabala ancak tinebah candarane ancak arane walang tinebah watang kaya walang kena tebahing watang pating bleber pating nyolot tingkahing para Wadyabala sing ngalor padha ngalon ngidul padha ngidul ngetan padha ngetan ngulon padha ngulon lir sela baragidi lir tondening sela arane watu brakiti semut pepindhane semut mrambat ana ing sela-selane watu gidir tanpa ana kendhate barisane para Wadyabala uga mangguna kaing bekakas ayunan liban mimis kolang-kaling bedhil maser tolong dipun pepaya aja nganti ngujiwakno negara kocap kacarita ingkang medal yawi sang Rektyana Patih Maluncana angawih sagunging para Wadyabala kaya jedolake madyaning kasiniwakan
tekan dadya nyawiji ngadalah para tumenggung mangku raja Surabenda kawula linggih sinuwun Gusti kula Sang Patih Maluncana kawula linggih sinuwun Sang Gusti kula Patih Maluncana Allah wonten menapa Sang Patih ngene ya dawing ratu Gustimu Sang Prabu Pracona Putra ing dina kalungguhan iki aku kautus netapake sagunging para wadyabala ning negara Simbar Manyura kene saperlu arep memanuki lakuning agul-aguling praja yaiku Sang Patih Surasekti arep tumuju ning kayangan Suralaya saperlu bakal ngroyok rasa ngrebut wani yaiku Betari Suryawati jalaran dina kang kepungkur lamaraning ratu Gustimu ditolak sarana alus kelawan para dewa dados kula lan para wadyabala kedah memanuki lampahipun manggalaning yudha ing negari Simbar Manyura pancen kudu kaya ngono benjang menapa sinuwun ora usah ngenteni dina besok utawa mben colok lintang rambatan pundak iki dina enggal budal memanuki lakuning bendaramu tumuju ning kayangan Suralaya iki ngestaken dawuh sinuwun lata ngestaken dawuh sinuwun
panjenengan nika kula sawang saking ketebian kok mendel wonten ing ngandhapipun wit waringin ingkang ageng wonten menapa to gak gelem jawab ya tak telok kok banget kabeh ya oh tukaran karo bojone paling iya bekne dikraya bojone mau menawa oh wih latalah kuno kawan nggih nggih ndara kula ndara wonten menapa panjenengan kok ketingalipun susah nggih wonten menapa enggal paring dawuh nggih sapa sing ora susah aku den dukani kelawan ratu Gustimu yaiku Sang Prabu Pratana Putra lah sebabipun menapa ndara sebabe anggonku ngaturake nawala penglamaring ratu Gustimu yaiku bakal ngersakake Betari Suryawati ditolak sarana alus nggih. Oh, dados lamaraning ndara kula dipun tolak. Iya. Ditolak sarana alus ning aku ora mangerteni. Ing kono bendaramu duka kelawan aku diajar. Babak bundas kaya mangkene nggih. Lah, salajengipun kados pundi to? Nggih. Aku kautus munggah ana ing kayangan Suralaya bisa ora bisa aku kudu bisa mboyongi yaiku Betari Suryawati yen ora bisa mboyongi Betari Suryawati cilike dipidana gedene bakal den pateni nggih lho apa cak wadah ndaramu iku kepak resiko iya cak nyambut gawe totoane nyawa cak matul-matul nang omah lak enak. Oh, kon niku. Matul ya ana anu niku niku. Nek pacul sikilmu ya apa? Wis. Ora usah kencap. Ayo, kulawan. Derekno wong kaya aku munggah ana ing kayangan Suralaya. Nggih, monggo kula derekaken. Nggih, monggo kula derekaken, Bos.
Bapak Panir Pindo kembang ora waribang Bapak Panir Pindo kembang ora waribang mangku dhisik ana titah wani munggah ana ing kayangan Suralaya nganggo badan kasar jeneng kita iku sapa latala wis ora usah nganggo pirata basa careka eka dasanama ora usah basa karo dewa ternyatane para dewa ngapusi karo aku iya yen takon karo wong kaya aku ya aku Sang Patih Surasekti saka negara Simbar Manyura bali takon ana dewa nganggo busana abang dewa sapa ya aku ya ulun Bathara Brahma dalah Bathara Brahma dasar para nyata ana wigati apa munggah ning kayangan Suralaya kene Blaka Suta Brakotang terus terang yen ing dina kalungguhan iki aku bakal ngrebut Betari Suryawati bakal tak boyong Betari Suryawati bakal dipalakrama kelawan ratu Gustiku yaiku Sang Prabu Pracuna Putra mula bisa ora bisa bakal tak boyong aja ganggu kang dadi lakuku ditamurang tata wani boyongi yaiku Betari Suryawati ora gelem balik kelakon tak cembungake ning kawah Candra Timuka latal keparat dewa murang tata sumbar kang kaya mangku tak rewangi sangu kunyat bondo tekad kajat lara ora ana tekadku sing dadi senajan to paribasane mbok cemplungake ning kawah Candra Timuka ora gegek bakal mluku salomba sumbar kok bisa ndak siabang moto mesi bligen yen pancen para dewa yaiku Bathara Brahma Sekti Mandraguna beren sakabehing aji jaya kawijayan kumalit tangan kenibaring ndase Bathara Brahma ora pecah tak sembah dlamanmu ora usah ngucap lambang tangan awas kurang ajar banget
Aduh. Sepisan terus tinggal gandang colong plai tutup omongane semoga Bathara Brahma ora usah ucap ayo maju lekat ngati awas parat cerdas melirik pecah dadamu loh gak apa-apa aduh aduh
ora wur awuh Allah kula puno kawan Pak Mujeni lan Pak Mundu nggih. Nggih kula wonten dawuh Ndara. Nggih. Kula wonten dawuh Bos. Welah dalah niatane tandange Bathara Brahma nggih. Panjenengane kok kedah atos-atos no. Nggih. Awit dewa niku sekti-sekti. Dewa kaliyan titah niku benten mon. Bedaning dewa karo titah. Senajan to titah menika sektiya kados menapa menika titah niku mboten saged tumekaning prangayapati mboten wonten. Titah niku mesti sak didaya didayane mesti bakale mati, saged mati. Awit menungsa menika kadurungan sifat lali, salah, ino, apes lan mati lho. Benten kaliyan dewa. Yen dewa senajan to paribasane diajar nganti ajur dewa menika boten saged tumekaning pati. Lho niku lho. Ngono ya Duya. Iya, mangane kudu berhati-hati. Wis aja nyirikno atining Bendara nggo mungsuh kon. Kula kok ngalipake manah panjenengan nggo mungsuh nika mboten. Kula matur napa wontenipun lho ngoten. Kula niki minangka pono kawan, pono niku cetha kawan niku kanca. Nggih. Kula minangka batur nggih menika sing ngembat pitutur nggih wonten klirah-klirune Bendara kuna kawan sing ngelingaken. Wis aku ora perlu mbok elingake. Mundur. Ya apa Cak? Mundur ae iki. Kesuwen. Angel. Masih elingno sampe gopel paribasan lambe gak kenek. Ndara niku angel temenan. Alah Cak. Wis ta. Didol ae ya apa. Saha hai Bathara Brahma. Ora usah kaken ucap, ora usah kaken swara. Gelem balik apa ora? Yen ora gelem balik kelakon balimu baliaran. Lah dalah aja kladuk tunggu dalem sawetara. Apa arep mak tunggu? Kacarita nang kono. Pancakara Bandha Walawati. Lenggih agul-aguling praja. Sang Patih Surasekti kaliyan Bathara Brahma. Ing mriku kedengser. Sang Patih Surasekti dasar watake wong sabrang. Ora kuat ngregar daning kanapson. Lero-lero Tripatih. Keret untune Lewesi mari den grendo beber wanene silem kebatirane cukul kramati tandange Gindra sajak kaya Singaludra patrape au. Kurang ajar. Menang keplok, kalah ya keplok. Wis nganti keplok ya. Aku gak seneng nganti keplok sapa-sapa, nganti keploki kancaku dene sing mugong ku ya gelem aku. Wis nganti keplok. Iya, mari keplok. Bathara Brahma maju maneh gurung kalah. Aku gurung kalah. Ayo ora usah kan ucap maju legane atiku. Yen mau kena mbok debang, kena mbok dugang, kena mbok jejeg.
sakmari ngrapal Aji Jaya Kawijayan Aji Kanuraganku ayo gage tugangen awas sing hati-hati pindho awas ping telu olah dalah tambah sehat tambah kuat tambah rusak sungkan teko ngarep nyoh karo mungkur gak oleh lho perang karo mungkur gak oleh tak karo luma-luma aduh sapa Marapada ya Agus ya awas geletek kok tangi sakmu muka ditayang awas wirang apa sing tak gendong tak embit yen kalah karo Bathara Brahma apa delok gila ya jomplang kok perang tak diteni bolak-balik jomplang kok awas padha penyikuti mari jomplang nyikut pedhot Jawamu gak weruh Jawane
Kantor muduna papan jembar munggah papan awang-awang mudhun munggah ora talah Bathara Brama licik wedi mati Bathara Brama ayo tak joki aja enten ora bakal endo ayo muduna yo sing ati-ati yen ana kangka konan kawit risang sinaranata ilat tawah gak cukup aku ijene para wadya bala simbar manyu ayo maju bareng kroyok para dewa ayo kroyok
Waduh. Waduh, aduh. Barisan saka yaiku negara Simbar Manyura kalang kabut padha salang tunjang rebut keplayu dhewe-dhewe. Ora ana sing bisa tetandhingan yaiku para Durandara ning Kahyangan Suralaya. Yen kaya mangkono aku kudu matur nang ngarsaning Sang Prabu Prajana Putra. Sinuwun ngaturaken kabar ketiwasan sinuwun. Sinuwun Watalawati Pati Maluncana ngrebah mengiworik mamu dedrewesan kringetmu lakumu condong mimis ngaturake kabar ketiwasan kang kaya ngapa Wati. Sinuwun bilih barisan saking negari Simbar Manyura sami kalang kabut nandingi inggih menika ridhanipun para dewa wonten ing Kahyangan Suralaya. Para wadyabala sami kawon kalian para dewa sinuwun. Latalah tadi barisan saka negara Simbar Manyura ora bisa ngalahake para dewa yen kaya mangkono. Aja melu-melu. Sarene sing gawe dak-dakane perkara panjenengan ingsun. Panjenengan ingsun sing kepengin rabi widodari mula mundura. Bakal papake gridhaning para dewa. Nuwun nggih, sinuwun yen kados mekaten ingkang atos-atos sinuwun.
sami rebut kapelajar arisaning para wadyabala saking negari Simbar Manyura dhateng wonten ingkang saged ngasoraken pidanipun para Durandara kayangan ing Suralaya. Ing mriku Sang Prabu Pracana Putra lumajar wonten ing madyaning repat kepanasan badhe tandingan kelawan para Durandara kahyangan Suralaya. Nanging ing mriku boten dipun saranani atosing balung kencenging kulit senajan ratu apaes tapsaka nanging ratu ingkang sekti dik malidik daya kuwasa jalaran inggih punika putranipun Sang Prabu Kala Pracana ing negari Simbar Manyura. Tanmokal kadigdayanipun memper kaliyan ingkang rama inggih Sang Prabu Kala Pracana. Ing mriku ngrapal aji jaya kawijayane. Dipun rapal aji jaya kawijayane sagunging para dewa kenging aji jaya kawijayane Sang Prabu Pracana Putra. Ing mriku mlesat para Durandara kahyangan Suralaya. Gedene sak gundul-gundul ah.
para dewa padha salang tunjang yaiku nandhingi kridaning Nalendra saka negara Simbar Manyura yaiku Prabu Pracona Putra. Yen diterus-terusake kayangan bakal rusak. Yai Pramesti Bathara Guru, kula ngaturaken kabar ketiwasan Yai. Gede-gedene sak gundel-gundel. Yai Pramesti Bathara Guru Yai. Nggih nggih Kakang Bathara Narada. Wonten menapa dening paduka Kakang Bathara Narada sowan wonten ing ngarsaning ulun Kakang. Katen Yai. Ing dinten kalenggan samangke kayangan Suralaya menika kahananipun rusak Yai. Rusak kenging menapa Kakang? Jalaran sagunging para durandara menika mboten saged nandhingi kridanipun Nalendra saking negari Simbar Manyura sang Prabu Pracona Putra. Jernyatanipun Pracona Putra menika badhe ngayunaken Betari Suryawati. Mila Yai dipun paringaken kemawon supados kayangan menika mboten rusak kananipun Yai. Mangke rumiyin Kakang yen dipun paringaken Betari Suryawati dumateng Sang Prabu Pracona Putra meh ndaniya kados menapa Kakang jalaran boten wonten cariyosipun raseksa menika palakrama kaliyan widodari mila ing dinten kalenggan samangke pados minta sraya kemawon Kakang pados minta saraya inggih ingkang saged inggih menika nyernakaken wujuding Prabu Pracona Putra badhe kula ganjar badhe kula palakramaken kaliyan Betari Suryawati. Patra kecemplek wong kapanglean Mas putu manganjangan budhe gedhe sak gundul-gundul yen kados mekaten yen miturut kula pun Bathara Narada ingkang saged nyernakaken menika mboten wonten lintunipun kedah nyuwun tulung kalian inggih menika putra saking negari Pringgandani Gatotkaca. Jalaran inggih menika Sang Prabu Pracona Putra menika turunipun Sang Prabu Kala Pracona Duk nalika ruwuhun ingkang saged nyernakaken mboten wonten lintunipun amung titah inggih menika Sang Gatotkaca. Nggih Kakang yen kados mekaten nyuwun tulung kemawon kalian titah Gatotkaca. Nggih yen kados mekaten kula badhe mandhap wonten ing Marcapada Yai Bathara Guru. Nggih Kakang.
sampun mandhap madya ratri lintang ngabya ring tawang sumunar nari surem sorot tetan padang kutu-kutu alang apogo tidem permanem catanono ngalise amung kepireng swaraning waranggono kang manghanyut hanyut ing jiki